alamin. Wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing kesempatan punika kula lan panjenengan sedaya taksih saged tindak wonten ing masjid punika inggih kang saperlu kita sareng-sareng belajar kagem ningkataken inggih menika keimanan kita dumateng Gusti Allah lan saged ningkataken istilahipun inggih menika kualitas ibadah kita dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi cara belajar punika. Mugi-mugi ing samangkipun kula lan panjenengan saged pikantuk syafaatipun wontenipun pangaosan wonten ing dalem punika. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi sholawat salam ingkang kaaturaken dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi lumantaripun dumateng para garwa, para putra, para keluarga, para sahabat lan dumateng para pendheripun ingkang tansah nderek sunah-sunahipun lan mugi kita sedaya samangke ingkang tansah kita mawantu-wantu syafaatipun wonten ing yaumul samangke. Amin. Para bapak ingkang kawula hormati, nuwun pangapunten inggih ateges kula menika mulang utawi paring tausiah menika boten nanging sumangga kita mumpung dipun paringi kesempatan nggih, kesempatan sehat, kesempatan kabergas warasan menika kita ginakaken, kita manfaataken langkung-langkung nggih nikmat gesang menika nggih perlu nggih kita syukuri ingkang boten wonten antosipun nggih menawi kita menawi boten dipun paringi kula panjang apa malih boten dipun paringi kesempatan menika. Pramila semoga kita gunakan wekdal kita ingkang sak-sae-saenipun menika. Wonten ing dalu menika kawula badhe ngaturaken menika namun kula mendhet menika salah Jumat kemawon ingkang kawula badhe aturaken ingkang judulipun nggih menika ketika Allah menguji bukan berarti membenci. Menawi kita badhe dipun tingkataken keimanan kita nggih badhe dipun paringi peningkatan gesangipun, tentunipun kita boten kuwal saking istilahipun ujian menika wau. Jadi menawi wonten ujian berarti kita badhe dipun paringi nilai tergantung anggen kita samangke mensikapi utawi nglampahi ujian menika kanthi istilahipun dipun menawi badhe pikantuk nilai ingkang sae, tentunipun kita berusaha nggih menika anggenipun garap ujian menika wau saged boten saged nggih kita berusaha ingkang sae-saenipun terus ujian menika wau kita saged pikantuk nilai ingkang sae-saenipun ugi. Dan kula wangsuli ketika Allah menguji bukan berarti membenci. Menika hadis saking riwayat Al-Bukhari lan Muslim. Tidaklah seseorang muslim tertimpa suatu kelelahan atau penyakit atau kekhawatiran atau kesedihan atau gangguan, bahkan duri yang melukainya, melainkan Allah akan menghapus kesalahan-kesalahan karenanya. Dan niko alasanipun dipun uji nggih pisan nggih. Ujian selalu hadir dalam kehidupan seorang manusia.
Dua, manusia ketika diuji sering merasakan ujian sebagai kesulitan yang tiada berujung. Tiga, selalu ada panutan dari generasi terbaik umat ini bagaimana cara menghadapi ujian. Dan selanjutnya, ujian dari Allah merupakan tanda cintanya dan selalu ada hikmah di baliknya. Perhatikanlah kita merasa lelah menjalani kehidupan hingga muncul pertanyaan dalam hati, mengapa Allah menghadirkan aku melewati semua ini? Pertanyaan semacam ini wajar muncul sebagai kegelisahan manusia, namun sering kita lupa bahwa tidak ada satupun manusia yang benar-benar bebas dari ujian. Bahkan para nabi pun diuji dengan cobaan yang sejauh lebih berat dibandingkan ujian yang kita alami. Dados ujian gesang menika wiwit para nabi kemawon dipun uji kaliyan Gusti Allah nggih. Napa malih kaya awake dhewe sing Allah imane derek sepinten pramila nanging menika ujian menika langkung awrat menawi dipun bandingaken ujianipun para nabi nek kita paling diuji golek gawean angel, golek rezeki dilalah ana doleh akeh dhewe gede-gede awak dhewe entuk sithik. Ngoten niku ujiane benten-benten tergantung kita anggenipun nindakaken utawi garap ujian menika wau. Kita lajengaken, Allah tidak pernah menjanjikan kehidupan yang bebas dari kesulitan bagi orang-orang yang beriman, namun Dia menjanjikan bahwa setiap kesulitan akan selalu diiringi dengan kemudahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya beserta kesulitan ada kemudahan. Sesungguhnya beserta kesulitan ada kemudahan. Quran surat ayat gangsal dumpiman. Itulah ketika ujian terasa tak berujung sebagai seorang muslim, kita mungkin hafal ayat ini. Sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan. Kita sering mengulanginya, namun di titik tertentu dalam hidup ketika ujian datang saling silih berganti tanpa henti, bisikan hati pun muncul, mengapa selalu kesulitan yang aku alami. Ya terkadang nggih mboten niku wau nggih. Seneng apa bilah aku wis tak rewangi ndonga, wis tak rewangi usaha ning hasile ya tetep sakmene iki wae. Menika tentunipun kula panjenengan mesti nggih ngrasaken nggih muncule ati grundelan menika mesti wonten. Pramila ing mriki nggih dipun paringi napa nggih istilahipun ujian menika tentunipun saking ngarsanipun Gusti Allah nggih. Dados kita purun boten purun nggih yakin, kedah yakin nggih setiap ujian menika bakale arep setiap kesulitan, setiap ujian bagi wonten hikmahipun menika. Kita lajengaken, saudaraku,
mengetahui batas kemampuan setiap hambanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah tidak akan membebani seseorang kecuali menurut kesanggupannya. Menika wonten ing Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 286. Setiap ujian yang Allah berikan telah diukur dengan penuh kasih sayang dan keadilan. Tidak ada satupun cobaan yang diberikan melebihi kemampuan kita untuk menanggungnya. Pramila menawi kita menika pikantuk ujian nggih. Wetoke kita anggenipun ngrasake menika wis masyaallah. Wabote kaya dhewe mboten bakal istilahipun mboten bakal ngrampungi ujian utawi masalah menika. Nanging kita kedahipun wonten ati kita menika nggih kedah sadar bahwa kesulitan menika bakale ana kemudahan. Kula piyambak nate ngrasakaken nggih jaman semanten. Ngrasake kayane sak buate sak keluarga niku mboten saged istilahipun ngrampungi masalah. Ketoke ora kaya wis jeleh anggenipun nampi cobaan ujian menika. Namun nggih alhamdulillah istilahipun anggen kula nyuwun menika nggih namung pasrah kalih Gusti Allah, Gusti Allah. Kula pitados dumateng Paduka menawi Paduka anggenipun paring ujian dhateng kawula menika kula sampun pitados panjenengan sampun ukur kemampuan kula. Nggih menika kula ngrasakaken piyambak saestu niku. Niku nek dipikir kalih pikiran kula sak keluarga niku ketokipun wah kaya iso ujian semene abote. Ning Gusti Allah paring istilahipun kagem ngrampungi masalah kula nika nggih alhamdulillah wonten mawon dalanipun. Menawi kita nanti ujian menika kanthi nggih remen nggih sabar ning nggih aprah kula ngrasakaken piyambak ajeng duwe rasa sabar menika abote ampun-ampun ning nggih alhamdulillah sedaya sampun kula lampahi istilahipun sing kula anggap niku bulat kaya saged lulus istilahipun nggih mergi pitulunganipun Gusti Allah menika. Kita lajengaken nggih ujian bukti iman diuji bukan dibenci. Allah menegaskan dalam firman-Nya Alif Lam Mim, apakah manusia mengira bahwa mereka akan dibiarkan hanya dengan mengatakan kami telah beriman lalu mereka tidak diuji, dan sungguh kami telah menguji orang-orang sebelum mereka. Maka Allah pasti mengetahui siapa yang benar dan siapa yang dusta. Quran surat Al-Ankabut ayat 9-3. Ayat ini menjelaskan bahwa ujian bukanlah tanda kebencian Allah, melainkan caranya membuktikan kualitas iman kita melalui ujian. Kesabaran ditempa ketika iman kita melalui ujian,
kesabaran iman diperkuat dan kedekatan kepada Allah semakin mendalam. Dados menawi kita dipun paringi ujian menika ampun putus asa. Wis ujian kono kene ana wae dilalae putus asa wis ujian wis wegah ngrasake kae. Malah tentekane wis ra kuat kena ujian malah golek dhuwur terus golek penur gantung menika wenten mawon pian. Niku tanda-tandanipun wong boten gadah iman menika. Menawi kita gadah iman nggih malah tansaya cedhak kali Gusti Allah nyuwun pitulungan Gusti Allah pripun carane supados ujian menika saged kita lampahi kanthi sae-saenipun. Kita lajengaken kisah Bilal bin Rabah teguh di tengah siksaan. Menika ceritanipun Bilal. Nama Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu tentu tidak asing di telinga kita. Ia adalah seorang budak berkulit hitam dari Habasyah yang tinggal di Mekah. Bilal termasuk di antara orang-orang pertama yang memeluk Islam di masa dakwah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Masih dilakukan secara sembunyi-sembunyi. Setelah memeluk Islam, tuannya Giniko Umayyah bin Khalaf murka besar. Ia menganggap Islam sebagai ancaman, apalagi bila dianut oleh budayanya. Sejak saat itu, Umayyah menyiksa Bilal dengan berbagai cara yang kejam, membaringkannya di atas pasir yang panas, mendidih dadanya dengan batu besar, dan memaksanya kembali menyembah berhala. Namun, apakah dengan siksaan tersebut Bilal menjadi takut, sedih, atau bahkan menganggap bahwa Allah membencinya? Tentu tidak. Justru di tengah siksaan ia terus mengucapkan Ahad, Ahad, Allah yang Maha Esa, Allah yang Maha Esa. Kalimat itu menjadi bukti keteguhannya dalam iman serta keyakinannya akan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Rob kami adalah Allah, kemudian mereka istiqomah, maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan, janganlah kalian takut dan janganlah kalian bersedih hati, dan bergembiralah kalian dengan surga yang telah dijanjikan Allah kepada kalian semua. Quran Surat Al-Fusilat ayat 30. Keteguhan Bilal akhirnya terdengar oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dengan harta pribadinya, Abu Bakar membeli Bilal dari Umayyah bin Khalaf dengan harga yang tinggi, lalu memerdekakannya. Sejak saat itu Bilal menjadi salah satu sahabat yang setia mendampingi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hingga diangkat sebagai muadzin pertama dalam Islam. Mengumandangkan
mengumandangkan azan di Masjid Nabawi. Kisah ini mengajarkan kepada kita bahwa kemudahan pasti datang setelah kesulitan. Ujian adalah jalan untuk menilai kejujuran iman. Karena itu setiap kali kita diuji, hendaknya kita melihat kembali beberapa tulus dan teguh iman kita di hadapan Allah. Hadis-hadis tentang ujian sebagai tanda cinta Allah dan Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika Allah menginginkan kebaikan pada hamba, Dia akan segerakan hukumannya di dunia. Jika Allah menghendaki kejelekan padanya, Dia akan mengakhirkan balasan atas dosa yang ia perbuat hingga akan ditunaikan pada hari kiamat kelak. Hadis riwayat Tirmidzi. Hadis riwayat Tirmidzi hasan sahih, kata sahih Al-Albani. Dados kesimpulanipun inggih menika, jika kita bersabar dan ikhlas, kita akan mendapati kemudahan yang dijanjikannya, meski mungkin dalam bentuk yang tak kita sangka-sangka. Ini menika yang dados kesimpulanipun, bilih ujian menika datang menika ujian menika saking Gusti Allah. Dados kita kedah pun nampi ujian menika kanthi remen, kanthi sabar, berusaha kula panjenengan kedah saged berusaha ingkang saestanipun. Alasanipun menawi kita pikantuk ujian setunggal, ujian bukan tanda benci tapi tanda cinta. Gusti Allah menika menawi uji kita menika tentunipun Gusti Allah awak dhewe dadi disenengi kalih Gusti Allah. Contonipun menawi kita lara wukune kemawon menika nggih ujian. Tergantung kita oleh nglampahi ujian dilalah kok. Dina lara tua duh wis sambat mawon idul ngantek malah mesem-mesem lan panggungan. Menika ujian bukan tanda benci tapi tanda cinta. Tapi kalih tandhanipun tresna nipun Gusti Allah dhumateng kita nggih kan ujian menika. Kesulitan tidak pernah datang sendirian, ia selalu ditemani kemudahan. Menika wonten kanjeng wau sampun, setiap kesulitan pasti ada kemudahan. Asalipun Allah tidak akan membebani melebihi kemampuan kita. Kita sampun dipun ukur nggih kemampuan kita menawi kita boten kiyat tentunipun boten badhe dipun paringaken ujian menika kagem kita sedaya. Ingkang salajengipun, setiap air mata yang jatuh akan diganti dengan pahala dan derajat yang tinggi di sisinya. Tetaplah yakin ketika Allah menguji bukan berarti Dia menguji. Mengatakan ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi kita sedaya saged mendhet hikmahipun nggih pelajaran ingkang kawula aturaken wonten ing dalu punika. Nggih menawi wonten resipun menika saking Allah Subhanahu wa taala lumatar buku punika, menawi wonten klentah-klentunipun ageng kawula ngaturaken menika saking kirangipun utawi nggih saking budunipun awak kula. Kirang langkung punya pangapunten kula akhiri bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
setiap ujian kami mana ikhlas di Allah jadi ganti setiap ujian kami kesayangan yang maka sebut kalau jemaah jiwa Allah